sana ngubut orang wayah bener orang jagat orang pangling lah yayi Bathari Sri lagi inggi kasinggian mekaten leweran onang riwe metu soko pelarap pelapan nganti kaya tangkis dadal eneng apa? Ana apa yayi? Untening margi pinanggih kelaran Bathara Kala ingkang dipun utus dening Ukulun Manik moyo sepatus damel pejahipun ingkang rayi nanging nyatanipun malah sak mangke Bathara Kala moto-moto dateng kula badhe winengku garwa. Lho. Bathara Kala ngoyak-ngoyak karo kowe arep dipek bojo kasinggihan mekaten. Ayo, langkah ana dhisik parat. Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng nun mangke kakang kakang Resi Narada kakang Resi Kanika Putra sawetawis lenggah madyaning Bali Martiyu Kundo ora kelengendan sak mangke kakang ingeng rayipun Manik Maya ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sanda pepodo paduka kakang Resi Narada ing sidik pangudal-udal kakang Resi Kanika Putra awer kencang warudha yang pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe kasinggihan di sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing neraka ing sidik pangudal-udal kula tampi akarya bombong raos sing manah namung kepareme ingkang neraka ing sidik pangudal-udal ngaturaken pudi astamanipun ingkang neraka kewala pun njuk ngersa Paduka Adi Manik Maya ing Suralaya mriki di Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih kakang kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kakang Resi Narada. Ah inggih sampun mboten pranaya paduka. Iwang Adi pukulun Manik Maya. Iya ya nggir ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para penyarikan. Ini kalau pun di ngejimat paripe daya noneng kasantosan romo bukulun moho dewa prayogak nonggon kita ngadep nengarsa ulun yonggir atmojo ulun nuninggi kasinggian romo bukulun namung dari lansak sampunipun keparang kulo ngaturakan sembah semung keping pangabekti kulo kunjuk sanda podo paduka iwang adi Manik Maya ing Suralaya bukulun iya iya Maha Dewa lun tampa karya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tumrapa marang jeneng para kula Maha Dewa kula mendhingga jimat paripindayana ing kasantosan Indra Surawati prayoga nunggon kita ngadhep ning ngarsa ulun atmaja ulun Bathara Indra kawula nuwun nuningi kulun sampun mboten kirang prayoganggen kula ngabiyantur ngarsa paduka Kanjeng Rama Bukulun namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah semung kenging pangabekti kula kunjuk sandhawa wada paduka rama pukulun semban kula rama pukulun pengayoman kula rama pukulun sanghyang jagat kiri pratingkah iya ya Indra Luntompa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tumrapa jeneng para kula Bathara Indra apa dene brama prayoga nunggon kita ngadhep niki sampun boten kirang prayogi piswanipun inggih putra ing swarga taun pun Bathara Brahma pukulun kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk iya iya sira Bathara Basuki prayoga nunggon kita ngadhep kawono mung sampun boten kirang prayogi piswanipun ing ngarep putra namung kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk iya iya ulun tampa iya madipati tatenan sanggyaning para durandara ingkang padha ngabyantara ana ing ngriki kelungguhan samengko aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng ulung diambabarake wigatining pepanggihaning para jawata titik kelungguhan samengko iki yama dipati kawula nuwun ngestahaken dawuh Hyang Adi Pukulun
menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Iya ya. Sartane prayu gak nunggun kita ngadep ya nggir. Iya Madipati. Nun. Sampun boten kirang prayu kanggen kula ngabiyantur ngersa paduka iwangat dipukulun sesembahan kula. Kakang Resi. Kakang Narada. Punapa di? Andatosaken suka marwata suta sak lebeting manah ulun kakang. Dinere kelenggan sak mangke para jawata sedaya atmaja ulun sampun sami mlempak wonten ing Bali Marti Kunda Manik Blabar ngantos kadidene samudra ingkang ngarep wonten ing dedaratan. Kakang Narada kacihna ing mekaten tasih sami bangun miturut dhateng pangreng Manik Maya. Ingga minangka dados setuwangganing para jawata wonten ing Suralaya, Kakang Resi Narada. Ah, dalah. Iye. Awit adreh dhateng pidendan ing paduka badhe paduka dawahaken dhateng para putra menawi wonten ingkang waya dhateng sangambanipun minangka dados jawata. Namung semanten wonten tandha pitaken wonten salebeting manahipun ing neraka ing sithik pangudal-udal di menggah menapa to sababipun dene Kakang Narada gadai pangan juga ngatus mekaten. Aingge, wiwit kalau mawin jang, ngantos sak mangke sanggiwang suruh sampun manjer wonten tengahipun. Lempak ing para jawa tu katingal jenjem, tuwin tidem, madaning pasiwakan, Bali Marti Kunda Manik. Nanging sabab sangking menopo. Dene ngantos rikalanggan sak mangke lah kok demadaan wonten wujuting goro-goro. Ing panasipun sundul ngawiyat. Adi, menika mboten dipun sababaken wujudipun pandhita tapa. Miwah Brahmana ngedeng prihatos tuwin lemah sangar kayu wae babar pisan mboten. Namung saking panggrahitanipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal menika tuwa saking batosipun salah satunggiling jawata ingkang sami mapan wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Mila di sampun ngantos menika mangke dipun sebat kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan bab ingkang sepele malah dadi gawe. Samangke kula aturi dangu langkung awas langkung pono paduka adi Panik Maya menawi mresani dateng glagat pasemonipun para putra setunggal-setunggalipun dumunten kapijiya sinten ingkang gadahi batos ingkang boten sae wonten ing madyaning Bali Marti Kunda Manik menika kedah dipun resiki langkung rumiyin menawi perlu kedah dipun teter tuwin dipun godhok wonten telenging kawah candra di muka adi pramesti Bathara Guru Handra ingkang puswitorum kasiring samirana mri sekar kadung kong ngas gandanyo Maweraras Retnaning Driya Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narada punapi kenging menapa tuwa pangandika paduka ing kados mekaten kakang menika ateges Kakang Narada cubriya dhateng salah satunggiling atmaja ulun para jawata ingkang sami anjenengi madyaning Bali Marti Kunda wonten ing pepanggihan titik kalenggan menika Kakang Resi
malah sak mangke menawi Kakang Resi Narada saged mangertosi sinten ingkang ngandhadhahi niat ingkang boten sae wonten ing madyani kepanggihan menika ngantos anuwuhaken wujuding goro-goro ingkang damel panas kayiwangan Suralaya. Kakang Narada kemawon kula aturi paring dawuh ingkang terwaca. Mangke ingkang rayipun Manikmaya ingkang kedah matrapi pidendan dateng titah menika kala wau Kakang. Alah dalah. Perkencang warudha yang pak pong bu bolong kali cote sama singgawi yun mampunten dosa menapa yang badi kulo sandang jejeripun kulo menika namung ngerongko kulo menika namung patek kayiwangan iwa dini ngadai pangawau sakwetaipun menika paduka adi pramesti Bathara Guru menawi ngantos ingkang ngerongko menika ngelangkungi dateng Purbawasi sanipun Hyang Manikmaya kulo ajre dateng pidendan paduka adi pramesti nuwun sewu Kakang. Sampun wonten palilah ulun Kakang Rodo kula aturi paring dawuh mila kula mboten badhe andhawahaken padendan dhateng Kakang Resi Kanika Putra. Menika saestu? Inggih Kakang Resi. Nanging menawi mangke aturipun ingkang raka menika sajakipun damel tatu penggalih paduka adi pramesti Bathara Guru kula nyuwun pangapunten lho Di. Jernyatanipun jejering dewa menika mboten kenging atur dura dhateng sinten kemawon sedaya kedah dipun aturaken kanthi jujur lan prasaja mekaten Kakang Resi. Inggih. Menawi sampun kelilanan paduka Adi Manikmaya kula kantun nderek kula sumanggaken dhateng ngendikanipun Kakang Resi Narada kados pundi. Nuwun sewu. Menawi nintingi dhateng batosipun para jawata ing sami mlempak wonten madyaning Bali Martu Kunda Manik menika setunggal kemawon boten wonten niat ingkang boten sae dhateng sesaminipun jawata miwah boten badhe wonten niat ingkang boten sae ingkang mrentra saking manahipun anak-anak kula sedaya para jawata namung kawuningan sareng kula tonton saking mriki jebul pinanggihipun nuwun sewu lho Di ingkang gadahi niat ingkang boten sae menika lha kok malah penggalih paduka Adi Pramesti Bathara Guru piyambak Kakang Resi Kakang Rodo menika kami tuwaning kayiwangan kula suwun menawi ngendika sampun ngawu gawar ngawur mangke menawi dipun midhangetaken dhateng sanggyaning para putra ateges ingkang rayi menika babar wirang menawi cara kula wirang menika manggenipun wonten pundi jalakan sampun kelampah menika tumrap kula mboten wonten tembung wirang gandeng samangke kula sampun kadhawan supados babar sinten ingkang gadahi niat awon madyaning pasewakan menika mongko kula sampun matur bilih jengandika Adi Pramesti ingkang gadahi niat ingkang boten sae dhateng sesaminipun jawata monggo samangke dipun wedharaken kemawon menapa niatipun Adi Pramesti Bathara Guru titikalanggan samangke inggih menawi mekaten kula namung nderek kersanipun Kakang Narada nanging menapa boten merayogi Kakang ingkang maos dhateng batos kula babar pisan Kakang Narada ingkang kedah bisa warakaken sarta paring pangandikan wonten menapa salebeteng ceceking manah pun Manikmaya mboten panjenengan piyambak kemawon kula mboten wantun jer panjenengan ingkang gadahi Purbawasa tumraping kayiwangan monggo tadi kula aturi paring dawuh inggih wale-wale menapa Kakang estunipun nadyan sinaputing ulat manis parandine sak mangke raos kula menika kumrangsang karana katarungku dhateng hawa nepsu. Katarungku dhateng hawa nepsu ingkang mubal babal ngobar dhateng manah kula. Inggih. Dipun sababaken dhateng tingkah lampahipun Atmaja. Atmaja kula inggih menika pun Bathara Wisnu. Ingkang sampun wantun nerak pacak nerajang perbatang. Jejering dewa wantun nglungkungi dhateng pangwaosipun tiyang sepuhipun piyambak inggih menika ingkang rayipun Manikmaya. Mangkir miyin. Panjenengan lepataken ing putrapun Bathara Wisnu teka wantun nglungkungi dhateng pangwaosipun Adi Manikmaya menika kanthi dasar menapa lan pawadanipun menapa Kakang Resi. Nadyan kula tutup-tutupi parandhining sak mangkinipun badhe kawanguran dhateng para jawata mireng kalanggan menika badhe kula babaraken sayektenipun ingkang rayipun Manikmaya kapanduk bidoring katresnan kelawan Nini Bathari Sri inggih Atmaja ulun piyambak mongko sak mangke jebul pinanggihipun Bathara Wisnu wantun ngewat
dateng pun Bathari Sri kekalipun kampun katingal sami sami tresnanipun kekalipun sampun sami ketingal anggonipun nandun tresno ateges Wisnu sampun wantun natoni dateng manaipun manik moyo miloro kelenggan sak mangkestunipun anggen kula badhe nglempaken para jawata menika sejatosipun namung kinarya paseksen tuhin kinarya conto bilih sinten kemawon ingkang wantun ngembari dateng pangwaosipun manik moyo tartemtu badhe nampi pidana ingkang sakmurwat dateng kalepatanipun Kakang Rada alah dalalara apa ta nun sewu lho di mboten omong kula badhe anduwa dateng kersa paduka di manik moyo jer pangwaos menika wonten kersa paduka badhe menapa kemawon panjenengan menika nggadahi pangwaos namung sedaya menika kedah dipun taliti langkung permati dipun gelar dipun gulung jejeripun jengandika adimanis pramesti Bathara Guru menika tiang sepuhipun anak kula pun Bathara Wisnu mongko Wisnu sampun ketingal tresno kalian pun Bathari Sri semanten ugi keplok mboten namung tangan setunggal namung sedaya sampun keplok tangan kalih ategesipun tresnanipun Wisnu menika mboten dipun duwa dening pun Bathari Sri nanging tinampi dening Atmaja jengandika nini Bathari Sri lain kemesinipun penjenengan menika dados tiyang sepuh menika mengestoni badhe dhaupipun Bathara Wisnu kan Bathari Sri lah kok malah nedya rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca bubrah wong ajeng mangun bebayan menika kados pundi nuwun sewu lho di mboten kula badhe ngemutaken dhateng Adi Pramesti Bathara Guru babar pisan mboten namung penjenengan lenggah wonten ing kayuwangan menika rak sampun ngertos babakan wewarah kawruwing para jawata wewarah kawruwing kayuwangan inggih kakang dewa menika kedah berbudi bawa laksana ikhlas sabar narima mboten wonten dewa ingkang tumindak awon mboten wonten dewa ingkang tumindak nalisir saking angger-anggering kautaman menapa malih menggok saking kabecikan menika mboten kenging menawi ngantos dewa wonten tumindak ingkang mboten sae menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun mongko panjenengan menika dados tiyang sepuhipun para jawata ing sami lenggah menika menawi ngantos dipun tulak kalih pengageming dewa angka 3 pambeganing dewa angka 4 lelabuhaning dewa 5 kekasihing dewa 6 patraping dewa 7 gegayuhan dewa 8 junjunganing dewa 9 bandaning para jawata menapa panjenengan mboten kemutan inggih sampun supe kakang aja tinggal marang pakarti sama dendek sama beda dana dendek panjenengan sampun nindakaken perkawis menika. Angka 3. Pambeganing dewa menika sipating jawata kedah saged hamong. Hamot hamengku miwah hamangkat angka sekawan. Lelabuhaning dewa menika wonten kedah anatepana berbudi bawala jawata kerukunan bebrayan agung benjang menawi jagat menika sampun wonten titah. Menika kewajibaning para dewa supados ngrukunaken para titah nentremke jagat saisinipun. Ing kengangka sanga bandaning dewa nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan kapinteran lho menika lho Di panjenengan kedah nglenggahi dhateng menapa sampun dipun pedharaken dening para jawata rumiyin inggih kakang lah kok malah panjenengan sak mangke badhe dukani utawi matrapi pidana dhateng pun Bathara Wisnu menika mangke wah lah mboten sae lho di kedadosanipun menawi panjenengan tasih gegaturipun ing neraka Siti Pangadaludal cinupet semanten kemawon. Bebasan Adi Manik kaya menika badhe garwa. Widodari sekethi kurang sawiji menika mboten badhe kangelan. Jer panjenengan gadahi pangwaos. Nanging sampun ngantos ingkang sampun gadah pacangan. Menika mangke badhe tetel kapitadosanipun para jawata dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Resi. Kurawi. Nuwun sewu, kula badhe nyuwun mriksa. Inggih minangka dados nalindraning jawata menika supados cemeplong lan goro-goro kayuwangan menika mangke supados enggal ical saking Suralaya kula nyuwun supados sawanipun anak kula Bathara Wisnu dipun sawanaken wonten ngajenganipun ingkang rayipun Manik Maya titi kelenggan sak menika ugi Kakang Resi Narada Manik Maya tanwandhe badhe nampi pidana ingkang awrat saking Manik Maya Kakang Resi mulung mangrempak Katriku mulung mangrempak ing wadya. Oh.
Porto kura reka kiri kiri Ronang gono makawiyo gelari rowang wang Ong Ong Penyarian Nonton timbalan ngadamu nopo iwang adibu ulun Kita ulun dawi supaya nimbali sewane Atmo julun Bathara Wisnu Timbalan mangarsa meneng arsa ulun titik lunggan iki igo penyarian non yon pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggir atmajaku Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Palelumo tambrang kanggeng Hawito dedenceng dencengan Milahing Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Wisnu Raharjo Pisowan Gitonggir Kulum Atmo Jolun Nino Namit Pasang Kalimantabi Tinebeno ini Lodoni Dumawain Nawang Tuwang Kemarang Kulung Antaraken Sembah Semung Keping Mabekti Kulung Kunjuk Ngontrong Sanipun Romo Pukulun Manik Moyo Yoyulun Tompo Agar yo bumbung tiasulun Uraliwat Pangestulun Tampan Nono Wisnu Nuningge Kulopun Digo Jimat Daya noneng kasantosan bukulun Alatalah, selamat tonggir Pengestunipun ni wang pikulun arodo wilujeng Bekti kulokun jay wang pikulun Ayayay, tak tompo Sing tetek atimu ya Sing tangguh, tanggon Ora usah dadak miur Ojo no tondo pitakon Noneng sak lebeti ngati, sak jeruning atimu Ono apa kok kita tinimbalan Wis, kabeh lelakon kuwi adile ming dilakoni Inggi Ong pukulun ngaturakan panuning yang tanpa pepindan ya wis gage gatek no yuno dawo karo wong ngatua kita apa sababe dan jeneng kita tinimbalan sowan ono ing Suraloya wonten menapa pukulun anda dosaken kagiat sotaning manaipun ingkeng putra pun Bathara Wisnu dene jeneng ngandika Kanjeng Rama pukulun miji dateng wiswanipun ingkeng putra pun Bathara Wisnu Sayekti kita ulun biji ingeng wigati mung bakal nampa dawuh ulun inggih paduka iwang pikulun dawuh menapa marata gatekna wiwit dina iki wis ulun mesthekake lamun ora ana peranganing dewa ingeng wajib mudhun ning jagat kejaba mung kita Bathara Wisnu sabab kita ingkang tinuding bakal duwe
pegawaian sarta kewajiban nentremke jagat sawigung. Mula Kang Sangga kuwingkir, kita ninggalake kayiwangan. Wiwit dina iki kita ulun keparengake mudhun ana ing jagat ingkang sepisanan, ya kuwi mbabat jagat supaya ana titah ingkang bisa urip ana ing jana luka. Wisnu, nyuwun mapunten. Radi bingung, raos sing manahipun ingkang putra pun Bathara Wisnu dene dumadakan mekaten dawuhipun Wang Pikulun. Bathara guru dhateng ingkang putra. Nuwun sewu, Pikulun. Menawi ingkang putra menika nandhang kalepatan lan nampi pidana kabucal wonten ing jagat, estunipun menawi dipun blakakaken lepat kula menika mapan wonten ing pundi, menika kula badhe nampi kanthi ikhlas, kula badhe nampi kanthi manah ingkang lomba, Pukulun. Nah, bener kuwi, bener. Wis takon ngono kuwi lupute apa lho? Dumadakan ujug-ujug dikon medhun ana ing jagat. Mongko dina iki jagat isih suwung. Nek kita mudhun ana ing jagat ijen tanpa ruwang, lah kuwi mujudake suwijining pahukuman. Mongko wong dukun kuwi kudu duwe keluputan. Nek kita ora duwe keluputan, keluputan kok mudhun ana ing jagat kuwi mesti tuwuh tandha pitakon ana ing salebeting ati kita. Takon ora usah wedi nggih. Wis pokoke wong bener iki ora usah wedi karo sapa-sapa. Inggih Pukulun, ya. Nyuwun sewu Rama Pukulun, menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa sababipun menapa dene kula kadawan mandhap wonten ing jana luka. Wisnu, kula wonten paring adhawuh. Kita orang rumangsani luput. Kita orang rumangsani kleru. Ingkang sayekti tanpa kanthi kasengaja kita musnatoni marang penggali yang manik monyo, ya wong atuwa kita dewi. Mongko wajibing anak lawan wong tuwa, bangun miturut marang reh dawing wong tuwa. Mula Kang Sangga kuwi, wiwit dina iki, ulun dawuh kelawan jeneng kita. Kita aja nganti caket-caket kelawan Bathari Sri. Pisahno, katresnanmu kelawan Bathari Sri, kita muduna ning jagat, supaya adoh parane kelawan memani ing atimu, ya kuwi widodari kangaran Bathari Sri mau Bathara Wisnu. Kagyat risang kapirang rinangkul rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya kito kang walang ati Pukulun. Kados cinocoking bodro lungit manah kula sareng kula tampi timbalanipun Rama Pukulun kados mekaten menika. Wong panggen kula sampun mangun katresnan kalawan Yayi Bathari Sri menika paribasanipun sampun sebaya mukti sebaya mati. Wonten pun dipapat tedah sesarengane wadene. Lah kok mekaten dawuh Wiwangadi Pukulun manik waya dhateng putra pun Bathara Wisnu. Menawi kula lepat lan kunai kula menika wonten natoni dhateng pegalipun Kanjeng Rama Pukulun. Kula nyuwun pangapunten nanging sampun ngantos kula menika mangke dipun bucal wonten ing Madyapada. Kedah pisah tebih kan memani ing raos kula Pukulun. Tak kandhani ya. Nek bapakmu ora gelem blakake, kowe tak omongi. Mergo nek nganti tekan iki engko kowe matur mbok kalang-kalang rembug sing nganti jlimet kae bapakmu ora bakal waloka mergo isin karo kowe. Isin karo jeneng kita. Mula kita ulun belakani ora sandadak kita wedi. Kita lek luput bakal dibuang ana ing jagat iki mergo kita wani nyenengi Bathari Sri. Lho. Kula wantun remeni dateng Bathari Sri, kula wantun nandhakaken tresna dateng Bathari Sri menika kanggep lepat menika lepatipun wonten pundi? Ayo, bapakmu ya seneng iki. Bapakmu ya seneng karo Bathari Sri. Ya kuwi, ngono kuwi angel ngono. Nek kowe ngabekti karo wong tuwa, kowe tresna karo wong tuwa, ya wis ora usah sambung tresna karo Bathari Sri. Bathari Sri aturna karo wong atuamu. Ning nek kowe gegeki katresnanmu, kowe ngantepi marang katresnanmu, lah ya wis mudhun ning jagat ora apa kilang-kilang randhe kanca ning kono wis. Moko jagat ki durung ana wong kok arep medhun karo ngopo? Warung-warung ya durung buka. Wis gage pikiran. Ning nek cara aku lho, Wisnu nek cara aku sing jeneng tresna ki kanugrahan.
sing jeneng tresno kuwi kanugrahan. Tak kandhani. Tresno kuwi ora kena dijaluk, ora kena disuwun, ora kena dikarepke. Tresno kuwi merentul saka ati, kuwi kanugrahaning sing maha nasa. Kanugrahaning sing jawi jagat. Mula sapa sing tansah nganiaya karo katresnan kuwi besok bakal entuk hukum karma. Dadi upama kowe misake katresnaning Bathara Sri karo kowe karo jeneng kita, kita engko bakal entuk karmaning katresnan mau. Iki nek cara aku. Lah wong dewaning para dewa aku ki ya gumun karo bapakmu ki ya gumun lho. Dewaning para dewa kuwi menang garwa sapa wae aja kok wujuding widodari siji loro. Lah kok widodari sakayangan dipek kabeh ki ora ana wong menging. Ning kok nyenengi yange anake iki lho. Ah, lah nek cara aku ra ya isin ta apa? Apa widodari ku ora ana sing kersa karo Adipanik Maya? Kakang Rodo. Ku napi? Kula aturi kendel. Kakang Rodo mboten tumut-tumut perkawis menika. Wisnu, kula wonten maring adawu. Mung kari dalan loro. Yen pancen kita abot marang katresnan, tegese kita kudu mudhun ana ing jagat. Nanging lamun kita abot marang wong tuwa, pisahno katresnanmu kelawan Bathari Sri, Bathari Sri bakal pinengku garwa dene wong atuwa omuk. Ya kuwi ulun Manik Maya. Nang yen paripaksa kita ora gelem pisah kelawan Bathari Sri, wektu dina iki kita ulun tundung saka kayiwangan mudhuna ning jagat. Aja pisan-pisan manjing ning sabet sapun kayiwangan Suralaya utawa kayangan Wuntara Samudra. Kita baliyo ana ing jagat, kita mudhuna ning Janaluka. Nun nggih, ngestaken nyuwun pamit Bu Ulun. Pandito kang kinarya wangsit pindho kombang pindho kombang hangacaping tawang susuh angin ngendinggone oh miyang kalih ing kangkung peksi miber uluk ing ngungkuli langit Alah dalah kriwikan dadi grejekan. Amung nuruti marang mubal babaring nepsu lah kok kados mekaten lampahi kedasi nandhang wonten ing kayiwangan di. Salaminipun Adi Pramesti Bathara Guru menika lenggah wonten ing kayangan mboten nate tumindak ingkang mengeng dhateng anggreng-greng kautaman. Ih, nadyan menika mboten sagedipun sebut tumindak angkara murka mergi gegeki dhateng katresnan. Nanging tumrap kula menika tumindak ingkang klintu Kakang Resi. Punapi? Wisnu sampun damel kagul kogelan manah kula. Mila sampun boten pantes gesang wonten ing kayiwangan kedah mandhap wonten ing Janaluka. Ah, menika mangke lajeng kados pundi? Kula ingkang tanggel jawab. Menawi ngaten ateges Wisnu tetep tresna kalian pun Bathari Sri Kakang Resi. Menawi itu lo mekaten ingkang rayi Manik Maya mboten menapa-menapa. Namung dinten sak mangke kula nyuwun supados wonten sowanipun Bathari Uma Kakang Resi. Welo andang salin. Walah piye iki? Inggih Kakang Kronos tunggal Bathari Sri kaping kali Bathari Uma menika ingkang sampun saged nandukaken tresna dhateng kula.
miwah saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kadewatan kula kakang. Ah, dalah lu dulu tenan iki, Cak. Wah, merucut Bethari Sri kok Bethari Uma. Lah kok gelesmen le salin. Waduh lah nek ngene iki umpama dadi titah ono entek-enteke iki. Borose ora jamak. Kae kanggo ya genti sing iki. Wah, lah nggih, kersanipun kados pundi? Batarimu kedah minggah wonten ing kayawangan ngadhep ngarsa ulun. Penyarikan kula wonten maring adawu. Timbalana sawaning Bathari Uma, nokno ngestaken dawuh kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggir penyarikan. Semukang mawar raras mastunama sidam sekaring bawana langgeng Uma padha kandhir harja saprapta kita Nini Bathari Uma
pamit pasang Kalimantan bi tinepi nenglodun itu mawang tawang towang bukulon kemarin kulo ngaturakan sembah semua ngepeng pampek di kulo konjuk bukulon iya iya ulun tompo akar yuk bombong tias ulun nuraliwat panges tu ulun tanpa nono namun inggi kapun dinggo jimat paribe daya nono yang kasantosan paring maes tu paduka mawakono kabagian yang gesang kulo bukulon ah dalah wah jat Bathari Yuma bareng Suwan Adi Pramesti Bathara Guru. Aduh, le dandan jan mero-mero. Mongko nganggo kebaya abang. Heh, lah adate nggon gelungan kira dikeki cunduk kempul kok yang nganggo cunduk. Jan. Sajake wis krasa yen Adi Pramesti Bathara Guru kuwi sajake ana rasa karo Bathari Yuma merga liringing netra kleceming nglati wong sing kapanduk beda ring katresnan kuwi ora bakal bisa diapusi. Uma, kula wonten parang endi lho ngadhawuh. Kita ngerti apa sababe kita ulun timbali. Nung nggih kabedah dodho kula kapendhet to manah kula. Kula dereng saged andungkap menapa ing dados kersa maduka Iwang Adi Bu Kulun. Awit dipun keparengaken ambah baraken dhateng ingkang putra pun Bathari Yuma. Uma, kula wonten paring dawuh. Sayekti peranganing widodari ana ing kayawangan kuwi akeh cacahe. Peranganing widodari ingkang padha mapan ana ing Suralaya kuwi akeh cacahe. Nanging siji wae ora ana ingkang nabet ana ing telenging penggalih kejaba mung jeneng kita Bathari Yuma. Mula kita ulun caketake nggon kita sowan ngabiyantara sayekti ana dawuh ingkang bakal kita tampa. Tobat, tobat. Tumaratap raos sing manahipun ingkang abdipun Bathari Yuma pukulun menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun dawuh. Babar pisan ambah barana dhateng ingkang abdipun Bathari Yuma menapa ing kedah kula tindakaken. Jeneng ulun ora parintah kita kudu lumarap papan ingkang adoh. Sartani nggawa barang yang ngabut babar pisang buya nanging sayekti kita bakal ulun kersakake sumanding kelawan jeneng ulun ana ing sila kandha waru binangun hanjajari lenggahing manik moyo Bathari Yuma tobat tobat nuwun sewu pukulun menapa mboten silih pamirengipun ingkang abdipun Bathari Yuma tengah ngantosipun namung sakula kemawon paduka badhe sinengkaken ngaluguran jajari lenggah paduka Iwang Adi pukulun ya wis ulun tindingi kanthi permati wis ulun unceki kanthi prayoga sayekti tumibaning karsa ulun amung marang kita Bathari Yuma tobat tobat kados pundi pukulun narada ais kono ulun ora bisa matur apa-apa. Nek kita saguh, ya saguh. Dene ora, ya wis monggo. Kabeh mau gumantung lawan lambe ati kita. Yen kita kuwi cocok, ya wis dilakoni. Nek ora, ya ora usah dilakoni. Matur apa anane? Yen pancen duwe panjaluk, duwe pepanggil, duwe reruba, matur ingkang cetha ngersani Adi Manikmaya. Nuwun nggih. Lah iya, merga wong keplok ki nek ming tangan siji ora muni. Keplok iki kudu tangan loro, tegese tresna iki kudu bareng siji lan sijine. Lan uga tresna iki aja nganti kepeksa lho, Uma. Nek kepeksa ya ora becik kedadeane. Nek kepeksa ora prayoga kedadeane. Mula kabeh tinting ana dhisik rasamu. Tobat, tobat. Nyuwun pangapunten, pukulun kula dereng saged matur. Apa sababe kita durung bisa matur? Yakti kita urip ana ing kayiwangan ulun ingkang paring panggesangan. Nanging sabab apa dene jeneng kita ulun kersakake teko kita nduwa marang kekarepan ulun. Nuwun sewu, leres ngendikanipun Iwang Pikulun Arada. Bila sedaya menika gayutan kaliyan manah kula pukulun menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun inah sawetawis kinarya ngelimbang dhateng manah kula anggen kula badhe sinengkaken ngaluhur jajari lenggah paduka Iwang Adi pukulun. Ngono mo, inggih. Supaya luwih kulino nggon kita tansah leladi kelawan panjenengan ulun mara wiwit saiki kulinakno kita leladi marang ulun
yen wis kulino mengko bakale bakal kerasan. Nang yen ora dikulinakake, mboya dikulinakake, ya ora bakal bisa kerasan batariumo. Tobat. Das pundi mulo narodo? Ais kono dijajal sik. Ora apa-apa ya ngono kuwi gari kecocokan kok. Dicoba sik. Nek kira-kira cocok ya dituku. Nek ora ya ora sah. Tobat. Kula menika tita. Wujuding tita lho Bu Kulon, lah kok kula menika dipun jajal. Ya mboten saged. Alah apa sing ora iso ki apa? Kabeh ning alam donya iki iso ta, Mbak? Nyuwun pangapunten. Menawi mekaten Bu Kulon menapa dipun parangaken sak mangke keparang Maduka, kita nderek ulun mlebu ning kayangan kulinakno sepisan meneh kulinakno leladi kan panjenengan ulun. Mengko yen wis kulino satemah kita bakal kerasan ngeladeni marang manik moyo mengatan pukulun iya batarimu menawi telah mengatan kalau namung istu podo dao paduka iwa ngadi pukulun kakak narado menawi poro putra dipun budalaken dinten sak mangke pasewakan dipun bibaraken saking bali marti kundo manik kakak wah jan kesusu Indra luwonten bareng adawu Brahma yang mau dipati kabeh para dewa baik Iwang Adi Prawesi Bathara Guru ora ngersakake ento kita do mlumpuk neng kene. Dodolan sing ada ya. Niki ngestaken dawuh. Kita melu ana panjenengan ulun mlumpuk mengko ulun bakal dawuh marang kita supaya netepi marang kewajiban ing kadewatan. Nuwun ngestaken dawuh. Sampun mboten wonten dawuh malih Kakang Resi Narada. Ing ngrayi manik moyo kaderekaken inggih menika pun Bathari Uma. Badhe mlebet wonten ing Kayuwangan Suralaya. Inggih kula semanggaken Adi Pramesti Bathara Guru. Namung sak mangke sampun ngantos ngembet dhateng ing roko ing Siti Pangedal-udal. Kula mboten kepengin mboten mangan nangkane ning kok gabul pulute kula mboten kepengin. Mila tunggak waru tunggak dadap menawi wonten Watamra, nrada mboten melu-melu nrada mboten melu garap. Mangke kula tanggel piyambak Kakang. Inggih menika kula mekaten kula semanggaken kersa paduka Adi Pramesti. Kakang Resi Narada menawi telu mekaten kula nyuwun pamit kabidhalaken sanggyaning para jawata sampun boten wonten dawuh malih Kakang. Inggih ngestaken dawuh di Adi Pramesti Bathara Guru. Uspurna gatining pananggilan. Sang Hyang Bathara Guru rasa tedhak saking Sirakanda waru binangun. Gayam sanggyaning para widodara, widodari. Nalika semanten andherekaken jengkaring Wang Pramesti Bathara Guru. Amung Sang Hyang Bathari Uma ingkang anjajari tindaking Sang Hyang Manikmaya parandene tasih katingal kodhenge galih Sang Bathari Uma amatrapaken dhateng jejeripun nalika semanten katinun saking Mandrawa tindaknya Sang Hyang Manikmaya lamun katinun saking Mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Narada wau Sang Nata Asami Ageng Dening Puri Mengatakan Dewas Pari Pembahakan Wisang Nata Kasebatan Kukung Tuhan Pengadatan Wisang Sondo Cengkaran Kontrak Sang Nata Bye.
tumoro sanggyaning prawadya balakaswa. Mandrigata lawan bindi. Iwang Bikrung Narada ngawis sangganing para kateng tuwin para putra Durandara kemaringipun. Inggih Iwang Bikrung kula cemadhong dawuh. Kanjeng Wopu kulun kula cemadhong dawuh ingkang putra pun Bathara Indra. Inggih Wopu kulun kula cemadhong dawuh. Para dewa kabeh mesti wae wis ngamuningani lelakon ing dumadya ning Suralaya. Iwang Pramesti Bathara Guru mubal babal kanepson. Wekasan supe minangka dadi jejering dewa. Wektu dina iki rubuh bebeteng jiwa kadewatane Iwang Pramesti Bathara Guru wekasan nedya nggonjak karawan Bathari Uma. Mongko saknyatane miturut petunganing Bathara Narada sayekti Uma ora gelem nglanggati apa sing dadi kersaning Adi Pramesti Bathara Guru merga saka keweden sarta dreh wisesaning Sang Hyang Manikmaya. Wekasan Uma mung bangun miturut apa sing dadi kersaning Iwang Pramesti Bathara Guru. Mengkaten bukulun ya. Apa to sababe dene Bathari Uma kuwi kok ora gelem ladeni marang Iwang Pilun Bathara Guru mongko yen diukur nganggo nalar lan akal ingkang ganep. Mestine winengku garwa Iwang Pramesti Bathara Guru mau mesti bakal bungah atine. Yen ana wujuding widodari ingkang winengku garwa dening Iwang Pramesti Manikmaya mesti bakal bombong penggalihe. Nanging Bathari Uma kuwi rumangsani nadyan wujute sulestya warna persasat lurahing widodari. Nanging sejatine Uma kae rak wujute wandu. Lho, mekaten Bukulun? Ya. Mekaten Bukulun, mulo iki mekaten Bukulun. Nah, kowe ora ngerti kok. Padha stitekna Uma kae iki ayune ngono kala menjinge siti. Mula bingung Bathari Uma nalika ditantik yen to. Bathara Guru gandrung karo Bathari Uma. Ora ta ya, wis coba jajali arep metu ngendi wis. Inggih Bukulun. Mongko wis ora itu disirep kamurkaning Wang Pramesti Bathara Guru. Mubal babal jiwa lak kakunge wekasan ora iso nolak apa ngendrebala ning sak telenge ati. Mengkaten lajeng parengipun, kowe ora usah padha melu-melu perkara iki mungko munggah gabul pulute. Ora usah melu-melu dolanan geni mengko munggah malah kobong. Sing wigati penyarian Mahadewa Indra Brahma lan kabeh wae para wadyabala Durandara. Padha jejongkon ing tepis wiring ing Suralaya aja nganti ana dom sumur ping banyu. Telik Mangindra Jala ingkang bakal gawe geger kayangan Suralaya. Nengestaken dawuh. Padha didom gaweane dhewe-dhewe nggih. Aja nganti Suralaya ketrusupan satru ingkang bakal gami tenah marang sanggane para Jawata. Nok-nok nyuwun pamit tambah mestu Bukulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya pencarian Mahadewa Indra Brahma lan kabeh wae.
Kuto Pandhawa Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Barayang Iradala Kakang Jaramaya apa danumeya sartane adiku maling raga maling sukma ya ana apa Kakang ana apa Kakang nganti bingung si Adi lan aku kabeh nggone bakal matrapake sarta napakake urip ana ing wana Krendhawahana sapa ingkang minangka dadi tetu angganing para jim ing mapan ana ing wana Krendhawahana la kok malah Kakang Jaramaya nganti kalawan awake dhewe prapte ngrepat kepanasan iki wigatine apa danumeya ana apa Kakang tinimbangane padha regejegan tunggal balung mengko malah ora ana gunane sing wigati kowe karo aku njaluk pengadilaning para dewa sapa ingkang pantes sapa ingkang trep minangka dadi nalindra ana ing Krendhawahana mula kowe tak kanthi munggah ana ing repat kepanasan ngadhep marang para dewa yen dewa ora ngeparengake Kakang apa dene kadang-kadangmu kabeh salah sawiji lenggah dadi ratu ana ing Krendhawahana wah yen pancen kaya ngono wangsul aning para Jawata tekesi dewa ora iso ngadep dejek ana ing adil lan bener lan ora iso ngrampungi perkara iki aku sing ora nrimakake ora ana gunane padha lenggah ana ing kayangan nirasa madili marang kahananing Krendhawahana ngono Kakang Jaramaya iya Danumeya iya yen pancen ngono aku manut karo sampean ayo yen perlu dinteni telung kedheping paningal dewa ora katon ana ing repat kepanasan ditebak korisil omatangkep awak dhewe mlebu ning kayangan Danumeya ayo tutno laku jantraning pun Kakang yayi kaya prawira tik toyo Krunanggana magawe gelari rawang wang ana wujuding titah yen tak sawang cat katon catura apa iki wujuding bangsaning jim nuwun sewu pukulun lakar kalersan mekaten kula ingkang sami mapan wonten ing wana Krendhawahana kula pun Jaramaya sira Jaramaya not-non mekaten diwaji ana wigati apa dene sira sowan sarta mapan ing repat kepanasan sewu-sewu kalabatanipun ingkang abdi tadah wadono yektosipun sami bentak sirah sami regejikan bangsaning jim ingkang sami mapan wonten ing Krendhawahana sami pados sesembahan miwah ingkang saged ngayomi dhateng sedaya para jim berkasaan ing sami mapan wonten telenging wana Krendhawahana ngantos sedaya dados pasulayan sami kadang mila dinten sak mangke kula minggah wonten ing kayiwangan ingkang wigati nyamung nyuwun pengadilan saking Iwang Pikulun Sang Hyang Jagat Kirinata supados sak mangke sageta paring pengadilan dhateng kawontenan wana Krendhawahana lan junjung sinten ingkang pantes minangka dados tetuwangganing para berkasaan miwah para bangsaning jim pukulun ong mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Jaramaya wonten dawuh ngertia yen wektu dina iki Iwang Pikulun Manikmaya lagi katrem ulah katresnan kalawan sangganing para widodari yen nganti kowe wani sowan tan wurunga bakal disebdakake dadi werja cacing mula kang sangka kuwi baliya dhisik sak kancamu lan sak wadya balamu kabeh mengko yen wis ana wahyane mangsa kala ingkang prayoga
Sira sowan nengesaning Sang Manikmaya lan nyuwuna pangadilan sang kalawan Sang Jagat Kiri Pratingkah. Nuwun sewu. Pikantuk sak menika mboten pikantuk ugi kedah sak menika. Awit menawi ngantos kedangun anggenipun Hyang Manikmaya paring pangadilan dhateng bangsaning Jim. Tan wurunga kathah ingkang sami nandhang sakit, kathah ingkang sami nandhang kaningaya, awit sami bentak sirah dhateng kadhangipun piyambak. Kula ingkang saking menika pukulun kebareng boten kepareng kula badhe mlebet wonten ing kayangan Jaramaya wonten timbalan. Kowe bangsaning Jim aja wani ngrudha peksa walan para Jawata, ngerti yo. Yamun tumitahmu ning jagat sayekti dewa ingkang murbolan masesa. Mula aja nganti kowe ngrudha peksa kalawan bangsaning para Jawata. Yen to kateman mengkono, tegese kita wani marang panguwasaning para Jawata. Jaramaya kita bali yo. Yen ora gelem bali, apa kelakon dewa ingkang balekake bangsamu ana ing Arcapada, Jaramaya? Buta pandha tata gati wisraya indriyaksa sara maruta ulatal lumuh digawe becik ming buta njaluk pengadilan kowe kok dingel-ngel ayo nek pancen diwar balekake Jaramaya sak kadang kadian bali ning Marcapada. Carane kebo sapi jagalan dhisik. Sawise kuwi tak borongake Purbawasisa uripe Jaramaya ora gelem mundur iki merganing patimu kowe Jaramaya.
sampun cengklik. Apa Indra kok gembira bias? Iya. Ketiwasan Pukulun. Ketiwasan piye? Leres ngendika paduka Hyang Adi Pukulun bilih para Jawata tinanggenah supados ngrondani kawontenan Suralaya. Nalika semanten kula prapteng lepat kepanasan jebul wonten ing mriku sampun mesanggrah. Para berkasaan para jim ingkang sami mapan wonten ing Krendha Wahana. Ha, ra apa ta? Landara dasih. Sabanjure nyuwun pengadilan sinten ingkang kinanggenah badhe minangka dados sesembahanipun para berkasaan ing sami mapan wonten ing Krendha Wahana Pukulun. Lah terus dados pasulayan dewa mungsa bangsaning jim nggih kasinggahan mekaten kok mundur dewanipun kawon. Wah lah trondolo iki jan. Ra neng gunane kowe iki do nyandang apik-apik. Do nganggo sanggiwang-sanggiwang ning nyatane karo bangsaning jim padha kalah. Nyatanipun dewanipun sami kawon sedayanipun. Wah wis ora pati nduga mana iki jem Krendha Wahana nek ora kleru ya Jarama ya sandhane ya danume ya lan sapiturute niki mekaten Bayu Betara Bayu kowe aja meneng wae nger mundak dadi klilip ana ing Suralaya gage mesesa prahara sing gedhe Jarama ya sawadya balane balekno ning Marcapada nger. Wah ya ngestoke dawuh. Kayangan Ngeko Cokro sinten ing lenggama dening kayangan menika ta warnane diwaning Surya pewisik Sang Hyang Pikulun Bathara Surya terus sajuga lenggama dening pendhaping kayangan wilahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng nini ayo kaget kita ulun biji mangarsomo nengarso ulun nini Bathari Sri diat kagiat rausing manaipun ingkang putra Pukulun wonten menapa Rama Pukulun dene paduka miji dateng pisuanipun ingkang putra nini wanter pekabaran ingin dumadi ana ing Suralaya nganti prapteng talinganing pun Rama Bathara Surya yen to satemene apa ingkang mbok lakoni kelawan Kakang Pukulun Bathara Wisnu mau sayekti ora dadi kersaning Hyang Pikulun Pramesti Bathara Guru wekasan keganti laning rasamu samengko pinidana mudhun ana ing Janaluka. Nggih. Malah kula sampun mangertos babagan menika yen to kateman mengkono ingkang bakal ulun takokake marang jeneng kita nalika jaba mung rasa pangrasaning nini Bathari Sri
marang Iwang Mikulun Manik Moyo sabab ngerti yo Iwang Mikulun Manik Moyo kuwi jejering diwaning para Jawata sesembaning para Durandara yen tong ngersakake sewiji-wiji mestine bakal kasembadan mongko rek lungguhan semengko ingkang pinindeng kejaba amung sironine Bathari Sri marata coba matur marang pun Rama yen to pancen ini gelem leladi kelane Iwang Mikulun pramesti Bathara Guru sayekti bakal ambabar katentreman ana ing jak Suralaya nanging yen to nini Bathari Sri ora keduga leladi marang Iwang Mikulun Manikmaya nini tan wurunga kanan Suralaya iki mengko malah bakal saya ngombro-ombro ora bakal bisa sirep nanging malah bakal saya tumangker diwaning Angkara Murka ingkang nguasani marang kayiwangan Suralaya sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana Mukulun istunipun raos tresna kula sampun kula kasokaken dhateng Kakang Bathara Wisnu ilah kula mboten saged tresna malih dhateng sinten kemawon nadyan menika Iwang Mikulun Manikmaya teng gadahi pangwaos ageng tumrapipun para Durandara lan para widodari ewa semanten saking pangraos kula mboten badhe saged leladi kelawan Iwang Mikulun Manikmaya mila Rama Mukulun sepisan malih kula nyuwun pangapunten menawi atur kula menika ndadosaken kogel kagelan penggalih paduka Rama Mukulun Sang Hyang Bathara Surya sebab tumrap kula mentresna menika mboten saged dipun peksa tresna menika mboten krana inggiling derajat mewah pangkat tuwin kathahing kadunyan nanging tresna menika suci merenthul saking telenging ati miwah sanubari mila menawi kula dipun peksa sepados ngladosi dhateng Iwang Manikmaya Mukulun sewu-sewu tadah wadana kula mboten saged nglampahi Mukulun pandhita kang narewangsit pindha kumbang hangat caping tawang susa angin ngendi ngone ong miang kali kangkung peksimi beruluke ngungkuli langit ong jagat waisane ngubut ora wayah ora jagat ila dalah ya to nini ya senadyan kabeh aturmu mau bener nanging iki mengko bakal ngobar kahanan Suralaya ento nganti Iwang Manikmaya priksa yen to sira nini ora gelem sarta ora keduga ngladeni kalang Iwang Mikulun jagat giri pratingkah wong kang saka kuwi kinarya nyandhet bakal keng gara-gara ing tumanduk ana ing kahyangan Suralaya yen pancen wis adreng rasamu makal suwita marang Bathara Wisnu nini luwe prayoga lamun kita ninggalake kayiwangan Ngeka Cakra luwe prayoga kita ninggalake kayiwangan muduna ning Jana Luka supaya bisa ketemu kelan geganti lan ning rasamu nanging sadurunge sira nini muduna ning Jana Luka bakal tak kantene wujuding wiji uga rahayu rahayu niskala saklaku jantramu nini Bathari Sri Thank you.
kawuwusa lampahi gewang pikulun Bathari Sri. Nahanto gandhaka sapa ingkang nedheng katrem ing katresnan. Nenggih. Sang Hyang Pikulun jagat Girinata, ya Sang Hyang Pikulun jagat Giri Pratingkah. Ya Sang Manikmaya. Nalika semanten uyung pemuyungan awit mulat kasusnyaning Hyang Pikulun Bathari Uma. Nalika semanten sigra den kanthi nitih wujuding Lembu Andini. Sang Hyang Pikulun Bathari Uma kedhep tesmak paningaling Hyang Pikulun Bathari Uma ing batos jerih lamun anduwa kersane Hyang Manikmaya. Paranjeneng mangke hanggung adamel lega penggaling Sang Hyang Bathara Guru Sang Bathari Uma wau. Tan samara pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya wing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana Uma kula wonten pangendika ing adawuh pukulun. Yektine sajak ewa nggon kita ladi kan panjenengan ulun pendak-pendak kita ulun jejeri nggone lumaku mesti saya ngadoh tobat tobat sewu kalapatan diagung mangaksama paduka Hyang Adi Pukulun estunipun kula mboten wonten nandhuwa dhateng pikajengan paduka tuwin kersa paduka Hyang Adi Manikmaya namung lingsem sing manah kula dipun presani dhateng sanggyaning para jawata para widodari ing kene ora ana jawata ing kene ora ana para widodari inggih tumrap panjenengan nanging sinten ngertos wonten ingkang ngawuningani dhateng tindak tanduk paduka Hyang Adi Pramesti Bathara Guru lak inggih ngeling semita pukulun Uma kula wonten paring adawuh yen pancen kita wedi kawanguran dening para jawata lan widodari ayo ulun kanthi nitih Lembu Andini nganglang jagat sayekti mboya ana ingkang priksa lan ora mboya ana ingkang bakal ngerti apa ingkang dilakoni antaring Manikmaya lan Bathari Uma niti priksa marang mubah muji ing jagat raya Uma tobat tobat ora susah dadak kowe duwa keparenging Manikmaya mara ta kene nunggang ana ing gigiring andine ayo nganglang jagat kelawan Manikmaya Bathara Bathari Uma patobat tobat inggih monggo kula dherekaken kula monggo lenggut
lampahing Lembuan Dini ingkang tinitian Bathari Uma miwah Iwang Pikulun Manikmaya ingkang sekawit wis katetangi hardaning kakung ingkang kaduk kepanasan mila dupi nalika semanten sesarengan itih Lembuan Dini saya ora kuat saya ora kuat angampah hardaning nepsu sang Iwang Manikmaya langkung-langkung lamun anggondo saliraning sang Bathari Uma imbane kaya singa arsa anubruk ponang menjangan parandene ngampah dening sang Manikmaya tansaya dangu tan kuat awit ana samirana ingkang nyingkap inggih menika nyamping ingkang dinagem dening Bathari Uma temah katon wentise mencorong kaya kencana sing nangling kedhep tresmak Iwang Mikulon Bathara Guru mas paosaken wentisipun sang Bathari Uma temah sakala jebol bebetenging jiwa kadewatan tan prabeda kaya kakung ingkang ngumbar hawa nepsu ponang perji saya atos nalika semanten tan kuat ngampah hardaning kalepson ing pengajap arsa den tamakaken dening Bathari Uma parandening mangke sang Bathari Uma ingkang salebeting batos mboten mantur nglanggati Iwang Pikulun Manikmaya wonten sanginggiling Lembuan Dini sigra angon sati sareng koma kurup sareng muncrating toya koma muncrat temah dawah wonten ing samudra kocap nalika semanten ujaring para sepuh ambabar Bathara Kala oncat sang Bathari Uma pungon-pungon Iwang Pikulun Pramesti Bathara Guru cawus guayane kagelan penggalihe temah mubal babal kanepsone Lembuan Dini sak ngisoring delamaan pakarti ning Bathari Uma wani ngoncati kekarepaning Manikmaya nganti tetes ning samudra gugu karepe dhewe Uma kuwi aja mlayu andine playune Uma kae dioyak wadon kepiye ing atase kowe ora ngerti karepe wong lanang kahanane wis kaya ngono teko kowe ora leladi karo kaya dene jejering garwa marang kakung mestine kowe krasa Uma nadyan kowe ora weruh mestine krasa jalan nggonku numpak Lembuan Dini saya tak pepet-pepetake ana ing saliramu nanging pagine kowe ngoncati Uma kula nyuwun pangapunten mboten saiki kedadosanipun ana paduka Iwang Pikulun nuruti dhateng hartaning kakung mongko nembe wonten sanginggiling Lembuan Dini menika mboten prayogi menika mboten sae ora sah dadak kakehan gunem tanpa guna Uma sawangen aku sawangen Manikmaya
apa Bathara Batari mau mentolo yen to manik moyo marlupo mergo ora iso keturutan hardaning kakung kowe gelem ladeni aku apa ora sira gelem ladeni manik mayu apa ora apa dadak nganggo cara kasar aku nggonku nandukake rasa biraiku marang kowe umo Bathara nyuwun pangapunten pukulan samun tumindak kados mekaten pukulan samun tumindak kados mekaten saya datang saged ngampah mubal babaling nafsu sang manik moyo persasat kaya dene pambek kaya dudu pambeganing dewa nanging pambeganing raseksa temah sak nalika datang kanyono-nyono kalianing jagad gawaning poro dewa tukol siunge sang manik moyo kiwa tengen Jenai Euro. Betul. Pinron joro langit digdaya sekti kalintang yen wis ning tanganing manik moyo kowe ora bakal bisa polah ayo kowe arep kepiye imbane kaya dene wong wadon ingkang ora duwe daya mukulan kula nyuwun pangapunten kowe mudhun ana ing jagat ninggal marang manik moyo sawangen kulon kae wujude ngalas kidul kae gunung lor kae segoro arep mlayu menyang endi kowe tak pepetke arep dadi apa atope teman pukulan sampun ngados mekaten pukulan ladenono aku Bathari pukulan sampun ngados mekaten pukulan Katan astaning wang mikulon manik moyo harso ngrudo bekso dateng Bathari Uma paran dene sang Bathari Uma datang saged langgati kridaning kakung yang sampun boten saged dipun peper malih naiku semanten nampi soting sang Hyang Bathara Wenang ingkang prisa tingkah lampahipun ingkang wayah nenggih manik moyo ical wujuding asta kalih kaget wang pulon manik moyo dupi ngawun ingani astani wis jangkep sekawan cacai Yumo kebangeten gun kita gawe cuwa penggali manik moyo moroto sawangan tak rewangi nganti salin wujud kaya mengkini mung merga ulun uruti marang hardaning katresnan ulun marang kita nanging jebul tinemune Bathari Yumo wong kang ora bisa nampa katresnaning manik moyo ingkang sejatine kita kuwi satenane gelem nglanggati marang manik moyo nanging mung perkara bab jiguh lan pekewuh nganti kita wani duwa apa kersaning manik moyo umo patrapmu dudu kaya patraping widodari nanging kaya patraping raseksi mandi ucaping manik moyo
beo papan sing prayoga lan sabda ulun marang jeneng kita Batariyuma kita ora diwenangake mapan ana ing kayuwangan nanging papan kita ana ing jagat kita wenang munggah ana ing kayuwangan lamun ana pandangan ulun kita nggon dadi wujuding raseksi iki mau mergo saka sot ulun mula soting manik moyo iki bakal lumadi sak lawase Batariyuma. Tobat. Kula nyuwun pangapunten pukulun. Wis ora ana pangapura kanggo kita. Moro gage. Kita lunga sing adoh golek papan sing prayoga Batariyuma lan ora diwenangake mapan ana ing kayewangan Batariyuma. Aduh pukulun, kula nyuwun pamit pukulun. Kudu mengkene kudu tak lakoni Pak Tobat. Ewang pikulun manik moyo wis mentala karo aku wekasan aku disotke wujuding raseksi. Kudu mapan ana ing jana luka, kudu golek papan sing prayoga ning jagat ya ta yen pancen kaya mengkono. Nek ora tak lakoni, nggonku dadi titah ana ing Madyapada. Ora kasan gresah gresala pikirku tanwur kok mung bakal netelake. Marang kasantosaning lair lan batinku menyang ngendi papan sing prayoga nggonku bakal napakake uripku sateruse ana ing jana loka ganing atiku. Karyo bombong penggali ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nono non kapun dinggo jimat paribik daya noneng kasantosan bulun mongko dak tonton kanton cawus guayaniro lekering pedono gelik gaping paningal sajake Wisnu lagi nandang susah opo tokang dadi darunan inggir iwale-wale menopo kados menapa risak ing manah kula dinten sak mangke kula sampun boten dipun keparengaken mapan wonten ing kayiwangan dening wang pikulun jagat Girinata sedaya menika kelampah awit anggen kula sambet tresna kaliyan Nyai Bathari Sri mongko wang pikulun manik moyo penggalihipun sajakipun katrem anggenipun tresna kaliyan Nyai Bathari Sri mila lajeng ingkang putra dipun lepataken kedah mandhap wonten ing jana loka. Pukulun. Dadi lelakon kita apan kudu kaya mengkono, ingkang kudu kita lakoni. Siji pesti, loro jodho telu tibaning wahyu.
kabeh ora Batari Sri, kita ora usah perlu menggalih ingkang jero. Sebab kaya wis ulun kandhake ngarep, lamun sejatine Kang Pranyata Batari Sri kuwi upama pinesti dadi jodoh kita, ora bakal kurang jalaran. Nanging lamun iwang pukulun Batari Sri ya nini Batari Sri, kuwi pinesti dudu jodoh kita. Kabeh mau uga ora kurang jalaran, nggon kita bakal pisah kelawan Batari Sri. Monggo saka paningalulun kita nggone urip ning alam padhang tan bisa pisah sarta tan bisa adoh kelawan nini Batari Sri. Mula Kang Sangga kuwi Wisnu, ora susah jeneng kita ngundhamana marang lenggahing Wang Pikulun Manikmaya, mundhak saya abot pidana ingkang bakal kita tampa. Nanging lakonana nggon kita urip ning alam padhang iki kanthi ikhlas. Sabab yen kita nglakoni urip kita ning jana loka iki kanthi ikhlas sartane pasrah marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat, yekti ing kono bakal cinaket kanugrahan kita nggir Bathara Wisnu. Tan samara pamoring sukma sukma sinukma ya winaya wah ing sepi om pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup pindha pesating sumbena om mekaten pukulun. Ya. Oh inggih. Menapa sampun dados dhawuh paduka Hyang Adi pukulun badhe kula candhi nggo jimat. Malah samangke parenga kula nenggo dhawuh paduka Hyang Pikulun Ananta Buga. Kita golek papan ingkang prayoga ning jagat. Kang mengkono yen to wis kita nemokake papan ingkang prayoga. Babaren wujud sawijining praja apa wujud-wujuding kayuwangan mangsa borong kita. Kita madheka nalindra miwiti gumlaring ana ing Janaluka. Nonton ngestaken dawuh. Lajeng sinten ingkang minangka dados rawang kula pukulun? Kiai Semar kula aturi nderekaken dhateng pun Wisnu. Ya ngestokke dawuh. Wondene Kiai Catugoro inggih Tejo Mantri kedah pisah kalian Kiai Semar Badranaya. Sabab kewajibanipun wonten jagat menika piyambak-piyambak. Kiai semoyo kedah momong dhateng sagung para satriya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Dene Lurah Tejo Mantri kedah momong dhateng tiyang ingkang watak angkara budi candala. Dene kewajibanipun tansah ngemutaken dhateng tumindak ingkang boten sae, jejegaken ingkang bingkong, miwah nglempengaken ingkang menggok. Yo, aku mengkari manut. Pukulun mah itu lo mengatakan kulo nyuwun pamit madhal pasilan. Wisnu, sun balang kubjo sesanti, nirboyo, nirwikoro, oran luang suwe jopo, sak laku jontro gitu yukir, Bathara Wisnu. Oh,
semare koten prayetno semore reseko balik titik yoni kondo yoni om trisonyo purnomo sasi kilar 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 garaneng tengah latar om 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 Siwa Ismaya, piye Wisnu? Kula nyuwun mangapunten. Dene ngantos Siwa Ismaya kedarang-darang nderekaken dhateng putra pun Bathara Wisnu, wis dadi kewajibanku. Dinggo gresah gresula malah nambah dosa. Kewajiban kuwi adile mung dilakoni. Netepi karo darmane dhewe-dhewe. Wisnu mudhun ning jagat dharmane andum katentreman. Dene Semar mudhun ana ing Janaluka dharmane momong para satriya ngambek suci lahir lan batine. Mongko anane ming lagi Wisnu karo Ismaya ya karo Semar. Iku upama aku wis anak-anak gayenge ora jamak. Lah kok min dadi ming wong loro ting tingil-tingil kaya ngene. Saenipun dipun lampahi kemawon lampahan menika. Monggo, Wismaya, kula aturi nderekaken lampahipun ingkang putra pun Bathara Wisnu. Ya, aja kok mung adoh. Nadyan ngubengi jagat nek wis dadi kewajiban, Semar ora bakal selak Bathara Wisnu. Rekat lampeng roto tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumingal om saya tebih lampeng iwang pikulun Bathara Wisnu kadiraken Kelurahan Semar Badranaya nalika semanten saya anyageti ereng-erenging harga candra geni ya katelah gunung Merapi nalika semanten sinten ingkang sampun cumondhok wonten ing ereng-erenging harga candra geni nenggih wujuding sardula sak gubuk penceng gedene ngungkuli sak pepadaning matenggo aran Kiai Bulkiya aran Kiai Bulkiya gondo gandaning titah nalika semanten sigra mandhap saking arang-arange gunung merpeki unggahing Sang Hyang Pikulun Bathara Wisnu kagyat kadra wekasan Oh!
Buta Pandha Tata Gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana Ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat. Suwene aku ngambah ana ing Janaloka, lah kok durung ngawruhi wujuding titah apa dene wujuding sato kewan. Tinemune bareng aku nyaketi unggianing gunung Candrageni, lah kono wujuding sardula ingkang mudhun saka kareng-kareng ing gunung. Banget nggone galak nganti nyegat lakuning Bathara Wisnu. Macam yang pancen kowe bisa tata jalma kaya sak tataning jalma mantah. Kowe sapa ngakuwa? Ngakuwa mumpung durung tekaning pati gage ngakuwa. Ladal. Yen kowe takon karo aku sing tunggu harga Candrageni. Aranku Kiai Bulkiya. Aranmu Kiai Bulkiya? Ya, dasarku para nyata. Kena ngopo kok merpeki kelawan aku? Luwih dhisik kowe ngaku sapa? Aku Bathara Wisnu. Ingkang titik kelungguhan samengko mapan ana ing Janaloka. Apa to sababe dene kowe mapake apa kang dadi laku ning Bathara Wisnu? Wis watara suwi nggonku ora mangan. Kidang menjangan ora katon aja kok kidang menjangan wregul wae ora ana. Mongko tengah-tengahing ketiga ngerak angagak-agak aja kok tetesing udan nadya nembun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Mula aku krasa luwe lan aku krasa ngelak. Bareng aku gondo gandaning menungso mula aku banjur mudhun ning papan kene. Bathara Wisnu, yen kowe welas karo aku aja nganti awel, ora ketang sak tampil aku njaluk dagingmu, ora ketang setetes aku njaluk getihmu. Tak nggone nyambung urip aja nganti aku mati kaliren ana ing nereng-nereng ing Gunung Candrageni kene. Lah dalah. Yen kowe ngelih, kowe ngelak, kowe kepengin mangan daginge Bathara Wisnu, kowe kepengin ngombe getihe Bathara Wisnu. Bulkiya. Ana mbarat. Aja kok mung setampil, aja kok mung setetes. Nanging gage, yen pancen bisa, aku panganen. Kowe iso mangan Bathara Wisnu, kowe warek selawase urip, ora bakal ngelak selawase urip. Lah dalah sugal, ucapmu keparat. Toto lahir kowe menehake kelawan aku nanging batin kowe nggundheli. Apa dikira aku ora ngerti legetaning atimu Bathara Wisnu. Kowe jamak lumrahi wong kang bakal dipiloro ning dalan. Sak bisa-bisa kudu mbelani marang awake dhewe. Yen ngono awel, yen to tak jaluk getihmu tak suwun dagingmu. Ora awal meneh. Nanging maton kowe bisa nyernake Bathara Wisnu gage panganan ombenen getihku. Wah, aja minggat tubruk gawa ning grumbul dedel duwe lawakmu, ha.
kaya jagat Dewa Bathara. Wae lah dalah wangune ora iso disangga entheng Kyai Bulkiya. Nadyan wujuding sardula. Ewa dene katiasane lah kok ngedapi-dapi temen. Nang apa kok kira Bathara Wisnu wis kalah karo kowe Bulkiya? Kowe ora ngerti kridaning Bathara Wisnu apa kang katon? Pamunaing satru sekti Kyai Senjata Cakra. Ketiban Kyai Senjata Cakra ora dadi bayangan aku meguru karo kowe keparat. Ning kalangguan aglar mandan mun sara tenon lere kekonang sorem sorote tanpa adang kasor lan pajaring kong kong betobat ora tak nyono jebul tinemune abot sanggane nggonku entuk pidana. Kudu mudhun ana ing Janaloka, ora dikeparangake munggah meneneng kayangan. Tinemune lah kok jagat isih sepi mamring kaya mengkene mong kangel nggonku bakal golek papan golek panggonan. Yen perlu nggorek rawang, nggonku urip ana ing Janaloka iki. Tobat, tobat dewa, dewa kula nyuwun pengayoman Jawata. Wujudan sing tiba saka ing Dirgantara. Kowe-kowe wujude apa lan jenengmu apa? Ora dalah. Durung ngerti lan durung wano karo aku ing wujuding satu kewan. Ing padha ngucap lan padha ngarani aku arane wujuding Sardula. Betul, Sardula. Iya. Kowe sapa? Aku aranku Kyai Bulkiya. Bulkiya saka ngendi? Aku saka ereng-erenging Gunung Candra Geni, ya Gunung Har Merapi. Lah kok nganti kowe tiba nang papan kene? Apa sing dadi jalarane? Aku Bandayuda. Mung mergo nggonku kepengin golek pangan lan nggonku neruske urip aja nganti aku mati kaliren. Nanging merga mungsuhku nibake pusaka nganti aku kontal kaprapalado parane saka Gunung Candra Geni. Bareng tekan kene aku weruh karo kowe, kowe sapa? Kowe takon karo aku jenengku Bathari Uma. Kowe Bathara Bathari Uma? Iya, pancen mengkono. Oh, ladalah. Yen ngono dewa kuwi adil. Merucut panganku sing eneng-erenging Gunung Candra Geni. Aku tiba ning ngarepe Bathari Uma, mulo gelem ora gelem kowe dadi panganku. Batoban, teman. Kowe arep apa kowe? Kowe dadi panganku, ha?
Waduh mati aku. Badar Yuma Ranyana kowe iki wujuding menungsa ming semono dedeg piadegmu lah kok kekuatanmu ngedap-edapi. Tobat-tobat, kowe arep ngopo kowe? Niatku arep nadah kromangsa marang kowe lah kok kena daya kekuatan nglumpruk tanpa daya. Aku ora luput karo kowe. Kowe arep gendak sikara karo aku mongko setan meneh aku kudu dudu panganmu lah kok arep tok pangan. Mamakmu mok paningalmu keparat kowe. Iya. Iso piye? Iya aku ngaku. Dibalik ke wutuh kaya mau. Iya, iya balik no wutuh kaya mau. Nanging aku njaluk kowe tak balik ke wutuh. Nanging kowe dina iki kowe dadi reh-rehanku tegese kowe dadi andanku. Saura-urane kowe dadi titianing Bathari Yuma. Oh, ladal. Piye gelem apa ora? Waduh. Waduh piye? Yen ora gelem ya wis tak tinggal wae kowe neng. Ah, aja, aja, aja. Aja ngono. Aja mbok tinggal lunga. Aku waluyakno saka kahananku sing kaya ngene. Ning kowe kudu dadi abdiku. Ya, aku bakal suwita marang kowe sak terus-terusé lan sak bubuting umurku urip ana ing alam padang. Kowe tenan Bulkiya? Ya, tenan Bathari Yuma. Suwun kersaning Gusti muga-muga waluya nirmala temajati jati temamulya kowe Bulkiya. Wah, ora nyono babar pisan. Bilepan dia Bathari Yuma jebul digdaya ming disebdo lakok oyo pulih otot bebayuku. Percaya ora kowe? Ya, aku percaya. Wiwit dina iki kowe ora kena nungkak krama karo Bathari Yuma. Kowe dudu. Waduh. Waduh. Ngapa? Wahing. Tobat-tobat. Mula wae dina iki kowe dadi titianku. Menyang endi nggonku bakal golek papan kanggo cumondhok ning alam padang iki. Kowe kudu tak titihi supaya aja nganti kesel nggonku lumaku ning jagat iki Bulkiya. Ya, inggih, inggih. Ngestakaken dawuh Paduka, Pandya Bathamila tetel mekaten lajeng. Monggo badhe tindak dhateng pundi kula dherekaken. Mlaku mangetan bener iki. Sajake kok bakal ana trontong-trontong aku pikantuk papan panggonan ingkang murwat. Sartane aku duwe wadya bala Bulkiya. Nggih, nok-nok ngestahaken dawuh Pandya Bathari. Yeah.
datang kawuso nedeng lumampah nenggih Sang Bathari Uma ingin dititian Kyai Bulgiyo kekalangan maloyo ngidri jagat hembang ajab pados papan cumondok Sang Pandya Bathari nahendo gandoku capo ing mapan wonten ing wana Krendha Wahana nenggih sangganing Parajim pandeganing Jim Jaramaya Danumeya maling raga maling sukma lan sakpiturutipun sami cengkah aben rembak babakan sinten ing kemaran lenggah minangka dadi kami tuwaning bangsaning Jim sawetawis ngene sami ya sapet jagung parandiring mangke kelempakaning para Jim tidem dupi mulat Sang Jaramaya katingal bingung enggale mencorong nitrane nganti kaya mripate singa barung dadi tintrim madyaning Krendha Wahana wau. Ing kanikara saketar kene dunga nengkung lerwo sing bene panco Pepatoking hayam wana Om Kakang ingkang mestine yen Kakang Jaramaya nggugu apa sing dadi aturku ora susah dadak sowan ana ing kayiwangan ing atase Kakang lan aku kuwi ming bangsaning Jim la kok bakal ngembari marang panguwasaning kadewatan ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak burunge mula Kang Sangga kuwi saka pamrayogaku Kakang gandeng sampeyan sing tuwa sampeyan sing tinemu werda ngalao karo adi-adimu Danumeya wae ingkang bakal lenggah minangka dadi kami tuwaning bangsaning Jim ana ing wana Krendha Wahana yen saka pamrayogaku aja nganti sapa-sapa sing lenggah minangka dadi kami tuwaning para Jim Kakang Jaramaya sing piyai sepuh wae mengestonono karo sing enom-enom aku ingin bakal mangreh para bangsaning Jim manjur lepu aku ya duwe hak lan duwe kewajiban lenggah minangka dadi kami itu aning bangsaning Jim saka petung aku luweh wasis maling raga ngene bakal minangka dadi pengayomaning bangsaning Jim lan berkasaan mula Kang Sangga kuwi Kakang Jaramaya mengestonana wae ora usah dadak sampeyan sing kepi-kepi lan kumajelu kepengin lenggah minangka dadi kamu itu maning bangsaning Jim wah ora ngono yai aku sing pantes urung karuan aku ya pantes dadi kami tuwa bosik aja padha saur manuk aja padha pating regejek lan aja banjur ndrewili aturmu marang Kakang Jaramaya. Mbok menawa nggone Kakang Jaramaya kendelan wae iki ana bab ingkang siningit lan awake dhewe ngenteni dawing Kakang Jaramaya. Ewadene urung ana keterangan sing gumathok sapa sing bakal minangka dadi kami tuwaning bangsaning Jim. Danumeya njaluk pengadilan marang Kakang Jaramaya sing luwih tuwa dhewe. Ana ing Krendha Wahana kene Kakang. Duka yayasine pecaca bang
mawi ngawenges kumecot patoning lati netra kocak ngondarandir hidupnya mangolon coko wadananiro baranang kaya kembang wora-wari om om bingung-bingung kenganglangan penggaling Sang Jaramaya nalika semanten nyumurupi Sang Hyang Para kadang-kadean samya rebut unggul minangka dadi kami tuwaning wana ing Krendhawahana dadak sakule mangking kang cumlorot saking dirgantorane Teh Kyai Bolkiyo nenggih Sang Bathari Uma ingkang merpeki unggahing bangsaning jip kagiat kadra kasang Sang Hyang Para jing wonten wana Krendhawahana karena karenan marti siwi sinawung resmi ning kidung kadung kader ngomong ong ong ratala durung paripurna anggonku ngrungokake adi-adiku padha rebut unggul dadi kami tuwaning ana ing wana Krendhawahana iki ya sapa ana wujude ngraseksi tobat tobat para gagir ngono kang dadi dawuhku yen kowe takon marang aku Bathari Uma kowe Bathari Uma iya pancen para nyata nganti gumarengeng kaya grojogan suarane padha rebut unggul sangyaning para jim ngemapan ana ing kono Krendhawahana kowe sapa? Aku Jaramaya, aku Danumeya, aku maling raga, aku maling sukma. Mula ta gagir ngono kang dadi dawuhing Bathari Uma. Gandheng kon urip nang alam padhang iki mengijin tanpa ruwang. Mongko aku golek papan cumondhok ing prayoga, lan sak ora-orane aku duwe ruwang gonku bakal ngembat urip ning Janaluka. Mula ya Jaramaya dina samengko ora usah dadak padha padudon, ora usah dadak padha regejegan gandheng ana rawuh ing Bathari Uma ning kono Krendhawahana kene kula ora usah dadak kleru nggonmu milih aku ingkang bakal dadi kami tuwaning para bangsaning jim lan berkasaan Jaramaya wah ratala langap-langap waton bisa muwus ora dalah ngandar-andar ngendukur ning ucapmu ora kaprah kowe arep ngereh bangsaning jim kowe arep ngereh bangsaning berkasaan monggo kowe ijen tanpa ruwang Krendhawahana kene ewon bangsaning para jim lan setan kowe arep dadi kami tuaning bangsaning jim sesembahaning bangsaning jim Bathari Uma kena kowe ngucap kaya mengkono waton bisa nglangkai kuwandaning Jaramaya tobat tobat kowe wani karo aku kowe nantang karo Bathari Uma
durung ngerti kridane Bathari Uma durung nganti nyenggol pakulitanku tak sembadani ora lempo aja dundang Bathari. Wah mati apa wono. Aduh mati aku. Wola buta wedok kok omongane mandi. Meng muni lempoh kok otot bebayu sikilku kaya ilang kabeh. Nglumpruk tanpa daya. Ayo, sapa sing arep mbelani Jaramaya? Waduh. Waduh, elah-elah lempoh nek nyiloko iki, Pak. Manen lempoh ngrengoso. Ayo, sapa sing arep mbelani Jaramaya? Kapok ora kowe? Waduh, mati aku Bathari Uma. Aku njaluk aku tambanono. Tambani piye? Balekno kaya wingi unik. Aku ngakoni sak kabeh keluputanku, aku ngakoni yen aku kalah. Aku ngakoni aku teluk. Yen ngono kowe ngakoni kalah, kowe ngakoni teluk karo Bathari Uma. Yen ngono kowe pasrah papan iki marang Bathari Uma. Dadi yen ngono, aku yang dadi sesembahaning para bangsaning jim berkasaan sing napan ning wana krendha wana. Yo, aku ngakoni sampeyan sesembahanku. Mario, kowe Jaramaya Mario. Oh. Ah. Sewu-sewu kalepatan kula dadah wadono Pandya Bathari. Nyoto panjenengan satunggiling sesembahan ingkang saged ngayomi dhateng kula. Iki do tangi ora iki? Oh, inggih. Mpun rampung le lempoh. Wis. Lempoh aja suwe-suwe. Inggih. Lempoh kena ning kala mangsa wae, lempoh urip, lempoh urip ngono ya. Inggih, ngestaken dawuh. Aja lempoh terus ndak ora prayoga. Oh, inggih, ngestaken dawuh. Iki sapa jenengmu? Kula Danumeya. Kowe sapa? Kula Maling Raga. Kowe sapa? Kula Maling Sukma. Batu-batu jenenge anggo maling kabeh. Kalersan menganan Mandya Bathari. Wiwit dina iki biya warakna mring sagung para kang padha. Jenenge ana ing krendha wahana kene. Para bangsaning jim setan priprayangan. Ilu-ilu Banaspati nglek-nglek balung atandak. Kabeh padha midhangetno lamun ulun ning keng lenggah dampar ana ing wana krendha wahana dene kowe kabeh dadi andanku wiwit dina iki Jaramaya Danumeya Maling Raga Maling Sukma. Tadah wadono menapa wonten kalepatan maling keng kula tindakaken dening paduka Iwang Adi Bukulun manik moyo hunyang madya padha. Uma, lamun ulun ingkang jumenengake nata nalindraning para jim apa kira-kira kita bisa nampa? Nun inggih saged ngaturaken gengih manuring ingkang tanpa pepindhan Bukulun. Ngono Bathari Uma. Inggih. Seksenono jagat saisine kita dadi dewaning panggudha pangrencana, kita dadi ratuning para bangsaning jim berkasaan setan ilu-ilu Banaspati nglek-nglek balung atandak. Mapan ana ing krendha wahana wondene papan kene ulun paring kita denger wujuding kayiwangan dandang manguring.
kita aja nganggo asma Bathari Uma, nang wit dina iki kita nganggo asma Pandya Bathari Durga Uma. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Mbah Kulun. Dene paduka sampun kemareng misudo dateng ingkang abdi pun Pandya Bathari Durga menika dados dewaning berkasaan wonten ing dandang manguring nggih wana krendha wauna mriki. Iya. Lan kita ingkang wenang murba masisa kelawan sukma sangsaran. Nok-non ngestaken dawuh. Batu-batu pukulo nang dipun mriksani mbok sampun kados mekaten. Ulun boya bakal tumindak sing werna-werna jalaran wujud kita wis ora kaya wingi uni. Inggih, nak namung rai. Mriki rak tase wetah. Uma aja mbeda kelawan manik moyo mengko boya prayoga. Rikat lampahing rata tan pantara. Prateng sukuning arga iram kang tumingal om om dereng ngantos paripurna sami Balajana ingkang galeah saperbata siwi gedene nenggih asal mula bukane saka Uma ingkang kurut wonten ing samudra. Komaning Sang Hyang Manikmaya wujud yaksa sak prabata siwi aran Bathara Kala. Nalika semanten mlebet telenging wana krendha anu karya geger sangya berkasaan wau. Dewi Sroyo Intriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Om Om Ladala Bojleng iblis lanat podo jek-jekan. Ora nyono babar pisan wiwit aku njedul saka telenging samudra. Mongko nyatane ora ana pawongan sewiji wae ingkang dak temoni wiwit kelungguhan samengko. Aku mlebu ana ing alas Krendha Wahana. Ana wujuding nalindra. Ana wujuding titah ingkang padha lenggah ana ing sela kumalasa. Sesemek ron raja mala kumendheng kukuse dupa menyan ratus. Kowe sapa? Tobat. Yen kowe takon karo aku dewaning pangudha parencana Pandya Bathari Durga sing lenggah ana ing dandang mangure.
Pandya Bathari Durga. Iya, dasar kepara nyata. Ingkang astane papat kuwi sapa? Ulun Bathara Guru. Kowe Bathara Guru? Iya, ulun Bathara Guru. Oh, dalah. Yen ngono bener Sasmita ingkang dak tampa wiwit aku njedhul saka segara. Entuk Sasmitaning gaib yen to aku kuwi anak dewa. Mula Kang Sangga kuwi aku tak ngawu-awu Sudarma sejatine aku kuwi anake sapa ingkang dumadi. Saka Kama ingkang tiba ing samudra Pandhari aku njaluk tuduhno menyang endi wong atuhaku menyang endi Sudarmaku ingkang pantes ndak sembah Pandya Bathari. Tobat, tobat, atmajaku nggih. Ngopo kowe iso kandha yen aku atmajamu? Nuwun sewu Wangadi Pukulun. Menapa paduka sampun kesupen dateng? Nuwun sewu anggen paduka badhe anggunjak dateng ingkang arayipun Bathari Uma. Nalika wonten sakninggiling Lembu Andini nalika semanten sampun mboten kiat ngampah dateng hardaning kanepson wekasan kamakara wonten ing samudra. Ong wilahing Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Durga, kula wonten paring adawu. Apa iki kedadian saka Kama Kurup ingkang mapan ning telenging samudra? Nonton mekaten Pukulun. Lah dalah. Yen ngono jebul hawa nepsu ingkang tumiba ning samudra, hawa nepsu ning Manikmaya wekasan tumangkar ndrebala wujuding yaksa kaya mengkene iki. Patobat-obat. Inggih kalresang mekaten Pukulun. Atmaja ulun nggir. Kita atmaja ulun. Iki Sudarmamu nggir. Bathara Kala. Walah dalah wong tuaku kabeh. Gandeng wis genah nek sampeyan ki wong tuaku mongko wiwit metu saka segara. Tekaning kene aku durung mangan apa-apa, durung ngombe apa-apa. Aku luwe bapa, aku luwe biyung. Kados pundi Pukulun? Bathara Kala, ana dawuh mopo? Yen nganti kita nadatara mangsa saking makhluk ing mapan ana ing jagat. Mongko durung akeh makhluk ingkang gumelar ana ing Janaluka sayekti bakal tumpes tapis tanpa sisa. Mula Kang Sangga kuwi kita bakal ulun paringi tedha lamun kita bisa ngleksanani apa kang dadi dawuh ulun. Aku kudu kepiye? Mara gage upadinen atmaja ulun kang aran Bathara Wisnu lan Bathari Sri. Ngendi nggone ketemu kita kudu bisa nyirnakake. Lamun kita bisa nyirnakake Bathari Sri lan Bathara Wisnu, kita bakal entuk pangan saka Sudarmamu Iwang Paklun Bathara Guru. Wah, njaluk pamit tak golekane ha. Danumeya maling soko maling raga maling sukma maling apa-apa wae kabeh padha tata tuntat karo lakuning Bathara Kala meniko kaya marang Bathara Wisnu lan Bathari Sri ya nggir non ngestaken dawuh Pandya Bathari. Oh,
cumangka hanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludo kuntoro katuk lumembak penyukang kumambang ong ong suwe nggonku kepengin ketemu karo sing tak goleki lah kok tinemune malah ana wujuding wong wadon. Kowe sapa? Yen kowe takon karo aku saka kayangan Ngeko Cakra. Putrane Wang Pikulun Bathara Surya aku Bathari Sri. Sapa? Bathari Sri. Kowe Bathari Sri? Iya. Aku Bathari Sri. Wah, canda kowe. Nongopo semu kaget bareng aku yen to aku Iwang Pikulun Bathari Sri. Kowe sapa? Aku Atmajaning Iwang Pikulun Bathara Guru. Haranku Bathara Kala. Bathara Kala? Ya. Ingkang sekawit aku tinanggenah supaya nggoleki siji Bathara Wisnu, loro Bathari Sri. Aku supaya iso gawe srana patine Bathara Wisnu lan Bathari Sri. Nanging bareng aku weruh wewujudanmu lah kok rasa pangrasaku melas karo kowe Bathari Sri. Eman-eman ning atase wong ayu kok dipateni. Monggo aku mlaku ana ing jagat durung tau ketemu karo wong sing ayune kaya kowe. Nek kowe mati mengko ora ana sing nurunke wong ayu. Donya anane mung elek-elek. Mula aja nganti kowe mengko tekaning pati. Tak aturke yen to kowe wis tekaning pati ning gelema kowe ngladeni karo aku. Piye? Ngladeni karo aku. Ngladeni ngopo? Ya ngopo-ngopo. Ya werna-werna wong jeneng bebojoan kok. Yen ngono kowe mbutuhke aku supaya aku ngladeni karo kowe tegese aku mbok pek bojo. Iya. Gelem ya Bathari Sri kowe dadi bojoning Bathara Kala. Ora sudi ora sutah nyenggol kulitku tak beset nyenggol sandang aku tak suwek tak obong Bathara Kala. Wah wah laga rumangsaku wong ayu iki ngopo-ngopo kok wangun. Ming mlayuwe kok ketok ayu. Wah, lha dalah beda karo wong elek-elek. Wis diwangun-wangun ya mersun jebemblek. Ya. Wah, jarike kena angin nyingkap wentise mencorong. Putih kaya ngono. Wala Bathari Sri ki ora ndhe wulu. Wah, yen ladi karo kakung mestine wah ora iso tak bayangke. Ojo mlayu. Nantenan pusaka wiji dening Sang Hyang Bathara Surya binanting wonten ing siti satematukul wujutan pedhukulan ingkang ngrendheti lampahing Sang Bathara Kala. Waduh. Wah.
Bathari Sri. Kowe nyebar wiji tukule kok kaya film kartun. Cepete ora jamak-jamak. Ya. Apa rumangsamu aku mbok anggap ora iso ngliwati pepalang sing tok gawe. Tekan lak-lakaning naga manjing olenging semut ora lega yen durung iso nuruti marang krenteke ngati Bathara apa. Ndak pusaka Kyai Sodo Lanang paringane Wang Pikulun Bathara Surya ampuh kagila-gila tinancepake wonten ing Bantala ical wujuding Bantala wujuding segara embel apaloh Sang Bathara kala wau. Wong wadon kok pintere kaya ngono ya. Hak sawang nancepke sodo ning Bantala lah kok dadi segara embel jerone ora jamak. Yen aku obah saya klelep, yen aku obah saya klelep. Yen tak ora tak ngubah malah ucul. Yen aku obah saya klelep. Anggere tak ngobah saya klelep. Oh la dalah ya apa dikira ora iso wal saka kene. What? Oh,
Jaring yaning talaga kadilanget mambang pandepas wulan upamaneka ong ing lintang telya kusumayana sumawur ong ong nuwun sewu Kakang Bathara Indra kula ngaturaken panuwun dene sampun kemarang rawuh wonten ing pesanggrahan Muntara Segara ing mapan wonten ing jana mluka mriki. Iya ya Yayi. Kabeh mau merga ulun sajak ora mentala nyumurupi marang kahananing Yayi dene prapta ning jana luka. Inggih, kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Indra slamet to. Le, ngger cah bagus. Inggih. Waismaya tansah winantu ing suka Basuki. Kakang Bathara Brahma kula ngaturaken bekti kula kunju. Ya. Wis nulun nampa. Kakang Bathara Bayu kula ngaturaken mabekti kula kunju. Wah, ya wis nulun tak tampa. Yayi, apa to sababe dene papan ki ning Kinarya Cumandhak? Yayi Bathara Wisnu. Inggih. Sedaya menika awet saking pamrayo ginipun inggih menika Siwa Badranaya, inggih Siwa Ismaya. Anggenipun rikalanggan sak mangke kula kedah mbabat wujuding wana Nguntara Segara. Lan Kinarya Cumandhak dhateng ing rayipun Bathara Wisnu. Nyuwun pangestu kemawon benjang saged mesanggrah tuwin mapan sak laminipun wonten ing Nguntara Segara mriki. Bathara Indra. Ya ya Yayi. Apa kang dadi lekasing siadipun Kakang mung tansah jangkung saka kayiwangan muga-muga bijo kasembadan apa kang dadi panjangga kita Yayi Bathara Wisnu. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning arga ram kang tumengal ong ong dereng ngantos paripurna sami mbal wacana kasarup lajaring Bathari Sri muat sang Hyang Bathara Wisnu lenggah madaning pesanggrahan angambruk wonten pangkonipun dadosaken kaget jula kepati sang Hyang Bathara Wisnu wau. Jagat asane ngubut ora wayah bener jagat. Ora pangling nek Yayi Bathari Sri iki. Inggih kasinggihan mekaten. Lah kok dadi nututipun Kakang mudhun ana ing jagat krana ngawrati dhateng katresnan kula kula mboten gesang wonten ing alam padhang menawi kedah ngladosi dhateng Hyang Pikulun Manikmaya. Mila sareng kula matur Kanjeng Rama Pukulun tumunten kula dipun dawuh mandhap wonten ing jana luka sumusul dhateng jengandika inggih menika Kakang Bathara Wisnu dleweran onang riwe metu saka pelarap papan nganti kaya tangkis dadal. Eneng apa? Ana apa Yayi? Wonten ing margi pinanggih kelaran Bathara Kala ingkang dipun utus dening
kukulun manik moyo sepatus damel pejahipun ingkeng rayi. Nanging nyatanipun malah sak mangke Bathara Kala moto-moto dateng kula badhe winengku garwa. Lho, Bathara Kala ngoyak-ngoyak karo kowe arep dipek bojo? Kasinggihan mekaten. Ayo, langka ana dhisik parat. Dari Durga to kowe? Nggonmu dadi wujud merenges ngono. Mergo kowe tok-tok ora gelem. Kowe nolak marang hawa nepsuning manik moyo wekasan kedadian kaya ngono ya to. Mula dadi wong wedok iki sok-sok nolak. Men kajen ya. Nek wani nolak karo karepe wong lanang, ha kuwi dosa. Mula dosane ya kudu iso nggo wujud kaya ngono kuwi. Kula nyuwun niwang pikulan Bathara Wisnu lan Bathari Sri. Piye? Nyuwun niwang pikulan Bathara Wisnu lan Bathari Sri. Ayo, langka ana dhisik. Obat ditemplek kaya rong digembos kaya sak penake dhewe. Kramate nduga mana piye piye. Para baju barat yen kowe maju mesti bakal kawirangan bali bali ger bali. Ayo sambato. Bathara Wisnu ora bakal bisa nglawat. Ayo. Arep piye kowe? Arep kepiye? Serakat tanastane nenggel. Bidoring Kyai Kesawa. Ijal wujuding Bathara Wisnu. Sak gunung, telung gunung, telung gunung, patang gunung ngebai jagat. Rame Bathara Kala miwah
nengge wujuding bolo sewu kedadosan saking Sang Hyang Bathara Wisnu. Mila jagat nganti hoyak, mila jagat nganti horeg, awit polaing yaksa kekalih kocap ing mapan wonten ing wana merentani. Pindha kumbang hangat saping matu ngajaping matu sarining tawang anak-anakku ngger Yudhistira Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti miturut dawing dewa ingkang dak tampa ora suwe meneh wong atuhmu bakal tinuding minangka undhagi kudu yasa wujuding negara Kajiman ingkang mapan ana ing wana Merentani dadi papan panggonaning bangsaning jim ingkang padha mapan wonten ing Merentani kene nggir. Nuning nggih penemban. Saestu adamel bumbung raosing manahipun ingkang putra pun Yudhistira. Yo. Wah. Wilawuh bapakku, aku bungah yen to ana dawing dewa sing kaya mengkono. Nuning nggih bapa. Sedaya mugi-mugi saged rancak wangunan ingkang badhe dipun dawaken jawata dening Bapa Mremban Wilawu. Ya. Padha bebarengan tedonga wae. Muga-muga ora ana alangan suwiji apa nggonku besok wayane mangsa kala titi wanci. Kudu mangun negara Kajiman ana ing wana Merentani ya nggir. Tan samar pamoring sukmo, sukmo sinukmoyo winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu ong.
lho, apa iki? Lho, dunyane kok hoyak. Dunyane kok keker hoyak kaya ngene iki apa nger? Alah ta. Ah! Kaget semungungan sang begawan Wilawuk nalika semanten nyumurupi jagat kaya hoyak. Mila sampun ngantos kedawan lan sampun ngantos nandang kacintrakan putra gangsal rinungkel rinakut dados tunggal kocap lampahing sang Hyang Giripati. Mastu nomo sidam sekaring bawon langgeng Wilawuk kita ombo yang ngerti dudu wujuding jagat ingeng hoyak nanging pakarti ning Bathara Kala apa dene Wisnu ingeng padha ngunggar kasudebyan wekasan jagat nganti kaya doyong-doyongo nanging bareng ulun nyumurupi nggon kita ngrakut kawan atmaja kita limo cacahe. Saka kene ulun sawang kok kaya dudu wujuding menungso wantah kaya dudu wujuding jeming kang ganep ragamu nanging nglungker kaya dene ula mandi caping manik moyo. Wilawu aja gelo ati kita yekti kabeh mau ulan ulun boyan jarak nyebdo malan jeneng kita Wilawu nanging wanti-wanti pitungkas ulun nggon kita bali wujuding kamanungsan lamun besok negara Ngendraprasta negara Kajiman kababar kamanungsan kuwi wayane mangsa kala kita bali wujud asal mula bukane Wilawu. Utama Bendrawalapati nenggi yaksa kekalih nalika semanten Bathara Kala dicandhak dening yaksa kadadosan sang Hyang Bathara Wisnu binanting karana den ketak kontal kebareng ing jawata dawah wonten ing kayiwangan Sela mangumbeng. Thank you.
Pandhe Bima kang simonapto ngesos mawa lindu lawan angin. Kakang Bathara Bayu Wisnu piye sampun ngantos bledhug ingkang alit-alit menika mangke namung badhe dados klilip. Kula aturi ngresiki laladan pesanggrahan Nguntara Segara ingkang samangke menawi sampun ketingal tentrem kula badhe madeg nalindra wonten ing Nguntara Segara. Yo ngestokke dawuhmu. Dadi maksiat sipate mbarat tiba papanmu dhewe-dhewe. Nguntara Segara. Wisnu bakal madeg minangka nalindra ana ing Nguntara Segara. Wah, ya ngestoke dawuh.